Kapring entosku mambangi watu hitam silming prau gabus. Kok watu kok bisa ngambang gabus bisa nyilem ndur piye. Lah manut sasine wae piye. Mulanipun nggih menika benjang Jumadi Lawas. Oh, Jumadi Lawas nggih. Dintenipun benjang dinten Selasa kliwat menika sinuwun. Tanggalipun tanggal 14. Bola aku iki bola bali pati pekok pati goblok. Sing ngatasi sasi kok ana sasi. Jumadi Lawas kok apa ning pengung ene iki. Jumadi Lawas apa Jumadi Lakir ora Jumadi Lawas. Oh, ndasmu kowe. Apa ning dina Selasa kliwat udune iki dina Selasa kliwon apa Selasa kliwat. Wow, ndasmu. Jajaske pindho. Kuwi jenenge ora ditampa pengamarku. Loh, nek ngaten dipun tampe. Iya. Kula dina iki ayo krip kabeh para Jabala. Bukat timpul munggalang kayang Suraya. Ora dinaki akasa radio aja takon dosa akata ora arek kayang Suraya. Suko panloko katil saya Indriya sasara marut bawana kana marko ate sing buklo timbangan dawuh sinun dina iki sira tak dawuhi ngancu para Jabala munggah mring kayang Surya jaluken padane Suryawati janji bayo ora boyong padane Suryawati crakok tugel bae nganti kula nyuwun panjenengan. Jangan